Wahalau huri malam enten haram no opo hada ikilah ma alal haid. Lahuri maikne den haram no opo tazyinul Ka'bah maes-maesi Ka'bah. Upamane kok tembok gak kena. Ayo dicendali sutra, di apa tutupi sutra lah. Nyatane Ka'bah. Saun durung ro Ka'bah, Ka'bah iku di opo arane dislamboni sutra. Wah gede Ka'bah sak mene lho segini, dure 3 mene. Nah dislamboni sutra. Lah Ka'bah kok dislamboni sutra? Anak ngono tembok ya oleh. Begitulah dikias-kias, ini dalil kiasan. Pada-pada noong. Balil aula balil utai kang lu utomo. Iku ibahatu menangaken. Apa? Ma alal haid ya. Tadi oleh tembok ditutupi sutra boleh. Tembok pe gak wong lanang kok Ka'bah ditutupi sutra kok. Apa maneh kok aneh. Itulah gampangane. Endi aja motone gak patek katok mana. Terus balik ilang. Hilang ya nanti kok mana yang rumah rejal hari ini pak binata di tonggong isor jelas oh jauh pagi balil aula balik utai kang lu utomo iku ibahatuhu oleh den wenang nama mau limu jabi koli krono putusane napa ya dawuh Gusti Allah taala kul man harrama zinatallah kul ngucap sir Muhammad manutai sapa yo harrama ngaramno man zinat em papae sing Gusti Allah sapa sing pengen ngaramno papae sing Gusti Allah termasuk papae sing Gusti Allah lasiama apa maneh fi waktu zina ing dalam waktu papaes waktu ono acara kemantenan acara no ulang tahun hak piturute ilam yutakhod karena ora den alap opo balik ngarep mana mau ma alal haid no opo ma adatan yang kebiasaan li tafahru kanggo kesombongan yang no acara no tembok dikai hias-hiasan toko sutra lak gak kena kesombongan itu api-apian jadi mil pendapat ini oleh sutra dikepaes-paesan nunggone perdium nunggone tembok nalikane ana acara wa in annarijal yang tabi abina ilahi wa in tuhayyal senajan den bayang-bayang no apa annarijal saat dan bocah lanang-lanang yang tabi uno ngalap manfaat sopo rijal binadur landing ali ilahi maring mai sutra senajan sing ngawasi sutra nok tembok bocah lanang lanang oh api yo gak apa-apa gak kok diharam no yaiku tembok dihias-hiasi sutra itu pendapat iki ini pendapat sampean delok dhewe engko iki pendapat iki nek asline ya kemau wong lanang haram nganggo sutra asli dikias-kias no lah kaya apa nek tembok nganggo sutra lah sampean kudu iso nerus-nerus no dhewe walayah rumu ala rijal al intifa lan ora haram ing atase cah lanang-lanang al intifa apa ngalap manfaat binadzuri kelawan ningali ila dibat maring sutra mah malah bisa semongso-mongso nganggo ing dibat sapa ajawari pira cah wedok-wedok amat-amat ya walana cah wedok padha wae jariyah anisa tapi nek ana cah wedok nganggo sutra wong lanang oleh ngawasi oh api iyo pakaiane mbak sapa iki bu gurune nganggo sutra ngawasi boleh tapi nek nganggo haram kanggone bocah lanang wal khiton tembok-tembok fi makna nisa
kuwi dalem sepadane cah wedok ana bae, cah wedok dianggep tembok, no tembok iku sutra haram yang masih. Ilasna krana ora ana apa nisak mangsu fatin uden sifati tepat saja liru ilasna krana ora ana apa khiton ya iku mangsu fatin den sifati bidukro kelawan lanang ana tembok lanang ga ana sing gale nganggo sira cah lanang lah tembok wedok tembok ini gak ono tembok lanang berarti gak ono hukum haram kanggo tembok diselamboni sutra wa amma ihdaru ta'am anapa tawi nyugohi panganan nalikane sampean lho ape ngadakno upacara nyugohi panganan falahu moko iku kedue ihdaru ta'am adapun ta tata krama khamsatun kang lima ono tata krama lima lho wedok-wedok nek sampean nyugohi panganan ringgone undangan-undangan sampean al awal te nomor siji tekang kawitan yo tak jilu to am nyepetno aweh mangan ojo suwe-suwe cah nek nyugoi iku mosok kon ngenteni 3 jam ono no wae itu disiapno nek tamu wis teko nang disuguhno ngono kene undangan-undangan undangan wis teko nang disuguhno berkate mangane takjil. Padahal di kau tayang mengro takjil to am iku min ikram windows setengah saya mulia no tamu undangan isteko nanti sugoi iku mulia no tamu wakot kola teman-teman ngendiko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong kanae kono sapa man iku yuk minu iman man bilahi marang Allah sapane wong sing percaya marang Allah wal yaumil akhir nan dino akhir fal yukrim becik mulyakno sapa man dhaifa ing tamune man sapa ne wong sing percaya marang Allah percaya dina akhir temenan tamune dimulyakno perintahe kanjeng Nabi mulyakno tamu mulyakno nek ana undangan ini diteni nang hadis kaya ngene iki wa mama hadoro semongso-mongso hadir al aktsaru sapa akeh-akeh nek akeh-akeh tamu wis hadir wa ghoba lan apa lambat ngono wae ya sapa wahidun wong siji ana durung teko karek wong sitok kabeh do teko au isnan wong loro maca undang wong 100 wong loro durung teko wa ta'akhuru anil waqtil mau'ud wata akhara podo apa akhirnya kari yang mundur kari ya kari sopo wakidun isnani anil wakti songo waktu almaut kang den janji no janji ini undangannya jam loro sing wong sangang pulau lima wis teko karena wong lima durung teko bagaimana fahakul hadirin utai tugas si wong kang wis teko-teko kabeh ditajil ing dalam den cepet no iku aula luwe utomo min haki ulaika timang tugas si mengkono-mengkono wahidun isnani ya fitakhirin dalam dikarek noto din undur tadi ini yang teka wis 95 yang durung teka wong 5 tinggal aja lu yang utamakna wong 95 timbang utamakna wong 5 salah ya kadek gurung teka gak kawan berkat ila ayakuna kejoba yang ta'ono al muta akhiru sopoh ngang kari fakiran ke wong kere kejoba sing kari wong kere wong dimulyakno seji gak teko-teko sopo tukang pidato itu siji mana binteni awyang kasiro kalbu bidalika utan nolongso opo kalau hati ini muta akhir bidalika lantara mengkurung ay takjil ditinggal kecuma ini sakno saja sing gak teko ini ditinggal aduh nangis nolongso dan ini kabe ya balik mana api eko ya opo balik dalil pondok aku mau ikut noto api kaya apa delok-delok disik
Dari falam baksa ora dadi bahaya ora apa-apa fitakhir wa akhir fitakhir ing dalem ngundur-ngundur gak apa-apa ngundur-ngundur demi ngenteni wong kere sing durung teko ngenteni wong sing dibutuhno sing durung teko ya balik maneh apike kaya apa yang terus putusane wa atul makna ya ini teh salah sijine arti loro iku fi kawali dalam arti dawai Allah Ta'ala hal ataka hadisu doibi Ibrahim hal ata onoto senekani ka ing siro siro Muhammad apa hadisu doibi Ibrahim ceritane tamune Nabi Ibrahim ya ku malaikat-malaikat itu al-mukromin kang den mulyak no kabeh Nabi Ibrahim walang tamune teko malaikat telu nyembulih sapi dimasak bareng wis Nabi Ibrahim pirang-pirang dino gak mangan wis ditoto dijak mangan gak gelem dadakan malaikat iya ya gak ngerti nek malaikat kadung disatekno pirang-pirang innahum sak temene doifu Ibrahim iku ukrimu den mulyakno apa doifu Ibrahim tamune Nabi Ibrahim malaikat telu ya dimulyakno mbek Nabi Ibrahim pitak jiri to'am kelawan nyuguhno panganan tak jimak nyuguhno ya ilahi marang doifu Ibrahim wah Nabi Ibrahim siap panganan kang ngetine iku malaikat nyepo menungso disuguhno warang disuguhno nah, malaikat piye gak dian mangan sego ngono-ngono wae dalah alahi dalah nuduhno alahi ing atase tak jilu to'am nyepetno panganan mau apa kaulu ta'ala dawi Gusti Allah ta'ala nanti mau tepat nang kok hilang famala bisa anja abi ijlin famala bisa mongko ora suwe sapa Nabi Ibrahim ora meneng ora suwe sapa Nabi Ibrahim anja yen to nekakno sapa Nabi Ibrahim bi ijlin kelawan sampile sapi sampil sikil sing nguri sampil apa jenenge sampil ngono wedhus ono pedet yang kene ijilin sampile sapi cilik hani den kan benten pun den apa dibakar nek nek kapan sate diapakno dipanggang dibakar dipanggang ya kene bakar kene Nabi perenggo panggangane sampil sapi disuguhno malaikat telu wala aku suka cocok ya kayak kecap dia dan malaikat ngono. Iki nuduhno Nabi Ibrahim apik banget cepet-cepet nyuguhi tamu, sayang tamune malaikat. Wa qala dawuh ya Gusti Allah Taala faraha ila ali faja abi ijdin samin faraha mongko budalan sapa Nabi Ibrahim ila ahli maring keluargane Nabi Ibrahim bojone. Wajah mau teko Nabi Ibrahim bi ijlin samin nggo ijlin samin no gini ono hanit ini samin lemu sambil bedet kang lemu ini samin lemu hanit dibakar ikulah Nabi Ibrahim ono tamu langsung sapi disembelih pikangnya dibakar disate langgung disugono tamu nih sayang tamu nih malaikat warohon adhiyab bisur'ah utai maknanya rohon apa yaitu adhiyab lungo atau buddha bisur'ah kelawan cepet faroho Nabi Ibrahim lungo cepet gak ngenteni suwe warang tamu ini teko gak mudi manggak no Nabi langsung budal nyembelih sapi wakilalan dendawakan fi khifyah
rohifya bihifyatin ing dalam maknanya podo bayar saja ini apa sih pas ini udah ada no baik maknanya cepet no, mau samar gak benar. Wakila ja'a teko Ibrahim bifahidin lawan pupu pikangi bin lahmin soko daging. Daging teko pikangi sapi tapi kangi wedus ya. Wa inna masumya apa tadi den arani ijlan yurujiri ijlan den arani apa apa lahmu ya lahmu daging apa daging ay lahmu ijlan ing ijl pedet lho kenapa kok diare pedet daging ijlan mana pedet tuh sapi cilik ilang ijlan. Nah, kenapa kok di maknane ijil di anau karena saat temene Nabi Ibrahim ajalah aku nyepetaken Nabi Ibrahim yang lahmu tafsir kape lo yang lahmu kok ajalah maknanya kan cepet no Quran bi ijilin padahal ijil asalnya maknanya itu sapi cilik tahu nak gini mak cepet Nabi Ibrahim nyugoi cepet wet langsung disugoi. Lha tafsir ngene iki lho, jangan sampean wolak-walik dhewe, sampean kudu iso nafsiri ngono dadine. Dadakan kaya mengkono. Qala Khatim Al-Asom wis tek wakune ganti sijine. Di rolas ya gak podo kondori kitab ini gak podo waman aku tayo ya oh itu gak rolas itu 14 itu waman aku tayo kit atan itu waman utai sapane wong aku tayo ngalap man kit ata ziftin wakat apa a'la ing sak potongane to kata-kata yang jif nduri ini kata akan ngapi kit ata ziftin ing sak potongi makna ziftin makna kata akan kabin durmu itu apa sih gila no sak potongi apa. Wa kata pala nulis man ala a'laha ing atase ndhuure kit atas ziftin. Ya zifil. Pakaiane iku mau ya. Man yang zifut dam. Pakaian ya. Kit atas ziftin potonge pakaian wa kata pala a'laha ismun urimi opo jenenge gorimihi wong kang duwe utang man we gorim wong sing duwe utang we apa ngutangi duwe utang wa ala yamine ing atas sisih tengene kit'ah ditulis namu salahin dadi wong mek sak potonge pakeane wong terus sampean tulis no, bulan dhuwur jenenge wonge mau wong sing nduwe utang sampean gak nyaur-nyaur no sebelah kene tengene sampean terus namu salahin asma ya nomor 14
Wa ala syuhada sisih kiwone kit'ah mau potongan mau. Barhayula, tulis barhayula. Wa ala masatiya ngatai tengah-tengah kit'ah, tengah potongan tulis Halsu terusi ono itu an apa cah kakak diojo uai harubin terus no kape holsu an uai robin wamakala lan nugas noman iki omongan aku njaluk penggaweanmu he hadam hadam bima kelan bar aroda kangar noso peman min anwa'il adab sing macam siksa terus sampean ngomong muka-muka sing gak gelem nyaur duit ring aku ditutuki palu ndase sik kaya tutuki malaikat tutuki jin ausam maruha fil andi utamaku sapa wong maku ha ingkit atas yudin sak potongi pakaian wong sama paku fil andi ana ing bumi bi arbaati masmasamir lan papat piro-piro paku pojok kono kene kono bahkan au fi haiten o dipot dipaku ono yang tembok syarkiat eno arah-arah wetan suma bakhoro mekare-kare ngopo ngidupo man ngopo ngidupo ha ing kit ah ya bikas barotin lan kas baroh ono sing aran jare mrica ono sing apa wamu kelian kemiri ono mrica kemiri watala maca man macakno alaya ing atase kitah mau asma ing asmane Gusti Allah namu shalahin namu shalahin babe iki babe yo hasilmu hasil mau bareng ya tlubu kang nyupre so manduk ing ma fihori mi ing dalam wong kang utang marang man wong sing utang gak gelem nyaur nyaur ne moro kena perkara temenan kanggo nembak ya wong sing bling bling al ismul khamis utai asmo kang nomor limo las asharo khamis asharo nomor limo iku barhayula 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 biwasni klan wazan fai alula coro enmu sorope wazane fai alula bimwa kada kelawan bak titik siji maftuha kang din fata ba faroin banjur rok sakina kamati bar fahain banjur ha maftuha kang din fata bar ha famusan natin moko titik loro takhtiang bongso ngisor titik loro ngisor ya mat muah kang den dombar hayu fahin banjur wau sakinah kang mati barhayu falamin mongko lam maftuha den fatha fa alifun banjur alif lahu kedue lam barhayu la minal hurufi minal hurufi sin so huruf sin apa jadun hawazun hati aku lau sa cara apa jadun sin piro apa jadun hawazun hatoya kun lamanun sa berarti limolas huruf sin maksudnya mau ini ya kok hilang waminal manazil songo panggonane hadame al akru bintang akar wa makna utai maknane barhayulah bil arabia kelan bahasa arab subhanallah wakilat jarine innahu allah amanun lil khaifin ngamak nomor wong kang wedi-wedi kabeh wakilat jarine mana ya kafi Gusti Allah kang nyukupi
ya sami wakila ya Allah, ayo kok macam-macam ya. Ruhi utai ruh ingsun. Ruhi iku urumwihuka. Iku liruhika karon ruh panjenengan. Sing dadi ruh sampean asa pusate pamancar karo ruhe Gusti Allah. Muntasibah. Muntasibah ala iradatika. Den jejekaken ngono ya. Ing atase kersa panjenengan. Temanut marang kersane kenek wa utawi barhayula. Iku tasbih Ibrahim, tasbih Nabi Ibrahim. Alaihi salam. Wa min khawasif tang saya khasiate barhayula. Anaman sak temene wong doa kang ilang lahu kedue man doyono barang kang ilang. Nek barang sampean ilang gunakno barhayula. Carane banyak tu becik nulis sapa man hu ing barhayula. Ditulis fi warqah ing dalam kertas, biasa ditulis untuk nggone godhong suruh sing paling mandi. Kertas ya kenek. Ditulis ing kertas. Wayun ziluhu fi musallas. Pan manggonaken man hu ing barhayula fi musallas dalam raja ketiga, raja segitiga. Iku kudu ngerti bape. Ya raja-raja yo dalam tengah-tengah barhayulane. Aku kira tu liane musalas yo kene, murabak yo kene. Waktu lan nuliso sapa man haula ono kiwa tengene musalas ing barhayula kiwa tengene raja ditulis barhayula. Ping piro sampe amarotin pitung ambalan. Ditulis ping pitu. Wayu alik lan gantungno sapa gantungno sapa manhu ing murabak musalas ya ing musalas gantungno ing musalas fil baiti ing dalam omah ala dito akang ilang mindu sanga bet andok ya barang kang ilang gantungno njero omah sing barang ilang. Wah bingung sing nyolong ketutupan gak karuan setengah edian fa'innau sak temene abdo'e ya udu bakal bali apa do'e bali-bali ilaihi marang bet no lo dibalik no balik no ngeter no sapi rono nyolong sapi ketumuk-ketumuk. Kabeh mau bi idinlah sebab idining Gusti Allah Ta'ala. Wa manutai sapan arot yang ngarepaken man ayaro yang ton ningali man fi man yang dalam ngipi ni man yang dalam turu ni man ya kena syakne suwici-wici sopani wong sing kepingin turu ngipi roh si jining perkoro faliata wandok becik wudhu wa sopaman wudhu yo wa yusal sembahyang oman sita rokaat yang 6 rekaat sembahyang 6 rekaat bareng 2 rekaat kulo rakaat ini teh saben samprong rekaat pitas 5 kelan sak salaman berarti 2 rekaat salam 2 rekaat salam ping 3 6 rekaat sumaktu banjur nuliso man mari sembahyang 6 rekaat nuliso ing barhayula ping pira sampe amar ping 7 ambalan nulis barhayula bare ping 7 tuliso fi kafi dalam epe-epe eman aliamin kang tengen sing nulis tangan kiwa malian ditulis no epe-epe taman sing tengen niku kaya aku lang ngucap oman tawakalu ya khudama hadal isem tawakalu podo buddha lo siro kape ya khudama hadal isem piro-piro khadame ikila asmo barhayula ya. Asharif kang mulyo khadame asmo kang mulyo buddha lo buddha lo buddha lo paranono wa aruni kaza wa kaza wa arulan nyuduhno sira kapeni ing ingsun kaza wa kaza mengkene mengkene aku sudono supaya petuk Sunan Derajat sudono supaya cek nemu barang antik sudono cek petuk pacarku lho karo
iku no aruni nyoro jowe kata pak kata diganti dewi lo opo kono wes mariku ayah nam lanturu sopo man mariku tur ngipi petuk calon pacari fa inna sak temene man wi aroni ngali man hu ing kada wa kada iya ana hal terang-terangan weleh-weleh lho iku calonku dadakan kabeh mau bi inilah bab izining Gusti Allah al ismu sadis de asmo kang nomor 6 asar 16 baskalaihin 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 biwasni lan wazan maf'alailin maf'alai baskalaihin keliru ya baskailahin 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 moco keliru baskailahin anut nazan maf'ailalin baskailahin maf'ailalin biwa-biwa khidatin kawan bak titik siji maftuhan dan fataba fasin banjir sin mukjama sakinah kang mati pas mukjama nganggo titik maka banjur kah maftuhan dan fatah baska pamusanatin baskai banjur yak titik loro tahtia bongso isar baskai sakinatin kang mati falam banjur lam maftuhan dan fatah baska baskaila fahain baru hak mukjama kang nganggo titik baskalehin munawana kang den tanwin wis ide lahu iku duwe baskalaihin minal huruf isa huruf ain apa jatu nawazu hada lamana sa'a 16 wa minal manazil sanggo pira-pira panggonane hadame utawa kene-kene panggonane kono gelombange azubana gelombang zubana manazil masuk gelombang kanggo panggonane khadam-khadam wa makna utahe manane baskalaihin bil arabia kelan bahasa arab ya mukmin ya mukmin ya mukmin wakila izullah ar-rahman ar-rahim wa min khawasi lastang khasiate baskalaihin ana man sak temene wong kata bakang nulis mandu ing baskalaihin sama amarotin pitung ambalan nulis baskalaihin ping pitu fi waroko dalam kertas yaumal isnen dino senen maa hadir kalimat sangkara ikilah kalimat kini sorry ki ya nadiri ya biak kuba uidu kuma ya nadiri ya biak kub ya nadiri ya oh meripat loro ingsun ya meripat loro ingsun biakub marana biakub maksudnya nadiria meripat loro ingsun kang ningali saya tambahan ya meripat loro ingsun kang ningali biakub marana biakub ung idu kuma ung idu nyun pangerso ingsun kuma ing siro loro bima klan para istaada kang nyuwun pangreksa bi kelawan ma alkamadu ilmasau nek diwolak-walik ngono alkamadu apa susah ilmasa nalikane ngeneki apa kamadu ing Nabi Yakub nalikan Nabi Yakub susah lho kaya apa niki gunakno siji ning sarana cek iso petuk putrane Nabi Yusuf rupane komisi Yusuf kelambine Nabi Yusuf kuat dulur-dulure Nabi Yusuf digawane kelambi lho kongon menakno ring bapake Nabi Yakub sing aduh perjalanane
ija'a nalikane teko albasi albasi rubi apa bebunga bi kelawan Yusuf Nabi Yakub seneng lho mergo wis nampa klambine Nabi Yusuf pirang-pirang tahun ilang Nabi Yusuf dibuak dulu-dulu waktu sik cilik cegur sumur wis dadi raja ke abdi petukno pihak Yakub demi hake Nabi Yakub fadhab budalo sir ayyuhar romat eling-eling romat eling-eling penyakit moto wae romadun PC apa romadun lara mata ayyuhar romat eling-eling romat lara mata iki nek ngono berarti kanggo jaluk supaya motone lara cek waras kene di kabupaten katok ya ditulis ma'alik lan gantung no siro hu'ing hu'ing pas kalai kene yang ditulis no, ya. Alaman yang atasi wong yakni alaman bi'aini kak yono meripat loro neman romadun tayi loro loro picek loro pece wong sing matane loro gak katok opo-opo nah kene iku bari emak waras sapa man mindu sing hormat malah waras motone malah iso ngawasi makene gekno cah sik iso ndo sik awas maneh aku gak kecemotoran gak katok gak maji lho ngene sok atok iki sitoke kecemotone luwih terang kliru sing cilik kabeh mau bi inillahi taala wa idzas ta'malahu nalikane makrubun nalikane maca ngono ya hu ing bas kalaihin ini orang gelem moco bas kalaihin makrubun sopo wong kang susah wong kena rekodoe macam-macam penyakit kulalaila saben dalu sabi inama roping pitung pulambalan ayo bagaimana hasilnya fa inna Allah sak temennya Allah yufarri kurbau yufarri iku marasakan Allah kurbau yang kesusahannya ya kerepotane kene makrum waras-waras wayak di lan bisa nyauri sapa makrum dainawe utange makrum sing utange akeh gak iso nyaur-nyaur lah bakal iso nyauri utange al ismu sabi a'asyar wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.